Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun teparaken nggih nami kula Elvian Rahmatul Hamdani. Kula saking SDN Pojosari Setunggal. Kula kelas 6 saking Dusun Pojosari, Kecamatan Sukomoro, Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur. Kula badhe nyritakaken cerita ingkang ira-iraanipun Cecen sing gumedhe dening Pawet Mulyadi. Cecen iku manuk cendrawasih sing paling ayu ing alas Papua. Duweni wulu endah lan alus kaya sutra. Nanging emane kaluwihane iku ndadekake dheweke gumedhe lan seneng umum. Dolanan Cecen pangajake ngunu si manuk muri. Pangsulane Cecen nyariake. Ngapa to kok mau dolan karo aku? Aku ra ora nakal to. Aku ngerti, karo jago sing nganggo kuwi lho. Nalika ana ing dhuwur matuwa, ana swara njaluk tulung. Cecen oleh nyuwun nengene. Jebule sing bengak-bengok mau mumut si semua terang-terang sing kejebur dumbang. Tulung pambengokake mumut. Kok jebule banyakane Cecen. Mohon tulungan aku, Cen. Matur nuwun ya, Cek. Kandhane kumur kan isih menggeh-menggeh. Yo, padha-padha. Kulane kowe iki kaya jenengan kok. Ya ta aku. Banjur piye dadake? Nalika ana wong bedak, manuk nuri, kakatuwa, cendrawasih sing dadi buronane. Amarga ora disenengi kanca-kancane, Cecen ora dikandani yen ana wong bedak. Kowe arep menyang endi? Pitakone ngono, sing weruh mumur ngaku kanthi likat. Arep ngandani Cecen, wong cedak kene jare. Alah, ora usah ben dheweke digawa bedak, aku bosen karo dheweke. Yo coba yo ngono ta karo kanca. Apa? Kanca? Kanca iku ora kaya ngono sipate. Yo masake kok senyaden dheweke kudu modelan kenyekan, dheweke babian lho. Apian? Aku wae ndek wingi ditulungi. Mbok menawa gumedhene Cecen iku dheweke ngarep ngalembana marang dheweke dhewe, banjur dadi kaya ngono kuwi. Alah, mbok lah sak karepmu. Mumut sijine kanca sing gelem ngurungi weruhan marang Cecen yen ana wong bedak. Cecen lan mumut banjur ndelik sak rolakan wit. Cecen sajake mangkel. Aja seru-seru. Delok kae lho, akeh wong bedak. Endi to? Lah kae, wis yuk golek umpetan. Amarga umpetane pripen banget, wong iku ora ngerti yen ana Cecen lan mumut. Bareng sawetara wektu, wong iku ngalih sampun papan kono. Cecen banjur ngucap matur nuwun marang mumut. Mumut nyalingake Cecen yen dheweke iku
Wassalamualaikum